karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar kowe. Gandhak blagunduk suaru kembal. Sumarante hawela. Persasat kadidine kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawuhan ndara-ndara kula, Ndara Pandhawa. Malah sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki enten apa to, Gus? Lakon Janur Gunung Kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Ya Kyai Semar. Pusndak tampa karya bombong penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampanono Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki. Panakawan anakku. Sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanono Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanono. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to Reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darmakusuma bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo Panakawan kaya ora kurang prayoga mlaku ning Karang Kadempel. Sinuwun Darmakusuma.
Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Karasena. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku Tampanana. Truk bektiku katur. Ya Dik. Bagong pangestuku Tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjo. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene atiku Bagong pangestuku Tampanana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sakadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan Kyai Semar? Kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, praptaning Natandrawati ana ing Karang Kadempel, aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Natandrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma suwan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang, ngemuti lamun Natandrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Natandrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma, Kyai Nayantaka.
Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten jana loka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan mboten. Sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar. Isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing dedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Nah niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning dat Kang Murmegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Niku langkung prayoga, Ndara. Monggo. Tembang rawat-rawat nebi tombok bakul sinambi wara, pawarta binandunging karna. Nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangke riye? Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan
satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana peranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing ingsun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal owel mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wangunaning bali desa apa wangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar sampeyan niku siji piyaine alus angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang boten sakmestinipun katiganipun boten aneh wong jujur wong ikhlas wong sabar wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek boten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa nggih leres sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah papan-papan sing elok papan-papan sing becik menika mboten nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel sak desa Karang Kadempel supados tetep manunggal rukun guyub tetunggalan nyawiji mboten dipun pisahaken menapa-menapa kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki apike nggih kula becikke melih tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik sing saya becik cobi to mang penggalih Semar niku dudu sapa-sapa Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula kula niku mung batur nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya monggo le ajeng ngondo kali kula le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa kula nggih ming menungsa lumrah mawon lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel malah tiang-tiang manca negari tiang-tiang liyan kebrayan liyan desa liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula kepengin urip teng Karang Kadempel mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna tata basa maneka warna werna kulit maneka warna kapercayan ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani iya Kyai Semar napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang iya
Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karangkadempel niki. Sing kula gawe rukun Karangkadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal ngeyop dhateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan mboten wonten ingkang plirik-plirikan beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine napa mboten elok niku sing kula jangka Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono malah ora usah dadak tedheng aling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta Kresna saguh sakbiyantu dak marang Kakang Nayantaka weh lah dalah Kakang Semar nadyan Baladewa semono uga aku saguh sakbiyantu marang negara Ngamarta ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani Kakang Semar nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal selak wah Semar nadyan aku mbok dawuhi jegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake aku saguh matur suwun tentrem ati kula wah kaya bapak iki nek muni digayuhan kaya ndara-ndara kok ya krasa ya terus tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike ta terus ha iya wis lororan apa terus wis jak omong ora nyaut-nyaut ora nyambut gawe sing apik ora lororan ora ha iya gumun aku ya gumun kok ora kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka wah Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae kok ora tau adus aram jegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan bapak nek muni ngono kuwi wo itu dadi geni apa iya heeh wah rasa nggawa rek tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan mula deloken nadyan ki nalindra oh piye apa ora gleleng Pak sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku Pak nggonamu ngopo wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sik entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula ngono lho dadi potongi arepe piye kan iki dienggo apa jenenge kebahagiaaning para kawula nek kebahagiaan kok dikecak-kecok lek arep bahagia sok kapan kawulane
Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti, ora wani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya, cek dilang totung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ngetokke. Engko sithik, engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot, Bagong. Aku wis sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Ming nyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Ndara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisa lumah ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niki wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar. Aja kuwatir, Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka. Kakang Badranaya rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalendra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa, Bagong? Iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane Ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih, kula menika Semar Badranaya, Dudha Manangunung Bojogati, Jurudyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku. Kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya.
kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu. Lho, lha ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bale wis maning kawula cilik. Wah, adalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar Kepuranyata. Kenceng manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuwatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal Pak. Gusti. Turu apa reng? Heeh. Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih,
sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akan dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar. Yen kowe kepengin njaluk pitukon apa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe. Aku ngluda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus leganing atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura, Ndara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh.
Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbaya santai ora? Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi gayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho.
Wong saka kene ambune wae abape batang tok. Kok ya ratu niki tanpa lunga. Arane karo bawenane. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten akon sampean, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka, sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong Jawa kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Duryudana kok. Oh, apa Bagong Petruk edan ora.
Ampun sare. Ora beda. Lah kok gagap-gagap to? Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi, tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono to karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan, ora rasa. Gong ora rasa. Rasa di ngono ora rasa to. Sabar. Karo Bendoro kok semen ngono. Semen to, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karangkadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru ya. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipi tak Pak. Akeh iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya Kyai Semar.